Tapi bocah ngamuk apa ora ya? Nang kok nek pakane muring-muring. Ya aku kudu ngebel bocah wedok dhisik. Jajal tak bele arek Cak, nek menawa engko bocah lunga. Halo Mbak, iki jenengan nang omah? Iya iki aku wis tutup cedhak omahmu. Oh, bapake jenengan sing teng griya jenengan. Kesah jenengan. Nggih nggih, engko tak kandha bapakmu. Nek entuk ya sampean tak jak syuting. Nek gak oleh ya ora apa-apa, Mbak. Nggih nggih, Waalaikumsalam. Jajal tak taren pakane nek menawa entuk melu syuting kah paranane. Jajal Cak, nek menawa bapake oleh gak kebeneran iki. Nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Bendara Mas. Nggih. Ono perlu apa Mas? Ono perlu apa Mas kira ini? Ngeten lho, Pak. Jenengan namine sinten? Kula Mbah Sengkreng. Kula Pakane bocah wadon sing diparan Mbah Nyamin diingi kalau. kula Karya, Ya, tiyang Juwana. ya. Kula ado-ado mriki niku ajeng ngajak anake jenengan, tak jak syuting, kira-kira angsal napa mboten? Ngene lho, Lek. Bocah syuting iku kira-kira bocahe gelem. Ya gak apa-apa. Nek mbok nggo sak gelem om. Iki lho sapu pakanam. Oh, wah, Iya. ampun apa? Kula niki ngajak anake jenengan niki tak jak nyambut damel nek angsal. Ngono. Nyun sewu nggih, Pak, kula tak ngunjuk riyen. Monggo Nggih. tunjuk. Kok angel tenan. Bodo-bodo Lek, gak ono gagah wis entek. Niki wingi kan pun disanjangi Mbak Nyamin. Ya, Arene anak jenengan niku angsal jenengan napa niku ngolehno dijak syuting Mbak Nyamin nggih niki Ya. kula parani ya. tapi rencane kula niku ngeten mboten setuju Sing sapa Lek? Mas Joni niku Mas Joni, semuanya agak lemu niku lemu lho. iku. Nggih. Yangi hula-hulu niku lho. Iya. Anjir bocah iku agak nakal ya. Ndak kula mriki wau wis kadung ado-ado tekan kene malah dibel yo tak terusne rene. Napa ngeten, Mbak? Mbake teng pundi? Mbak emang lu mulai ngaji. Mulang ngaji. Iya, wong dene iku guru ngaji kok. Nek ngeten jenengan belno riyen. Mungkin kula sambungi. Iya ngono ya Lek ya. Nggih. Tak bele sik ya. Nggih. Tunggu niki kene sik. Nggih. Potongane Pak Ane kok longak ngono tapi kerenge ra jatah. Engko nek kedadian sida melok syuting nek mulai wengi-wengi malah sida dianjuti tenan aku. Iki Lek tak bele Lek. Nggih. Mungkin kula sambungi. Halo, Ning. Iki ana wong mara iki. Akone Mbah Nyamin CS. Iki kowe dijak Syuting. syuting. Kowe piye gelem pomo nih? Napa kula Apa kowe omongan ambek wong dhewe nih? Ya. Wong dhewe ini ya. Ya. amit ya, Pak? Nggih monggo.
Halo, assalamualaikum Mbak. Nggih, kula niki karya. Nggih bocah Banyamin. Nggih, niki kula ken marani jenengan, tapi niki sing nemoni bapak jenengan. Tak sengreng. Nggih, niki bapak jenengan. Nggih, nek upama gelem ya sesuk-sesuk tak parani rene, Mbak. Nggih, nggih. Jenengan ajeng ngebil Banyamin ki, Mbak. Nggih pun mungkin kula tak langsung wangsul riyen. Waalaikumsalam. Niki ketoke anu ya, Pak, pun sonten kula tak wangsul riyen. Ngono. Nggih. Nang ngene lho ya. Nah iki mbok nggo tenanan, sokeng tenan, Nggih. gak apa-apa. Tapi nek mbok nggo dolanan aku gak entuk. Mboten, Pak. Berarti Banyamin pun mriki ki, Mbak. Ya, Nggih, nggih, mungkin tak sanjang bose. ya. Kula tak wangsul riyen. Ya. Mergake pun sonten lho, Pak. Ya, Lek ya. Kati lho ya. Nggih, monggo. Monggo monggo apa mbok atur lho. Sepeda motor, Pak. Kok elek ngono. Pak Mamang Joni. Ya iya. Yang ini nek kowe amen nututi ning buku. Kok malah kowe mandek kene iki. Tiwas tak lungu batinku Joni iki ning ndi mang nututi aku. Aku iki melar. Arep ngajak mau nih bocah wedok itu mangi tiwas ado-ado sama Rani. Ya aku mau nih, ono wedok setengahnya aku mau soju Benyamin. Karena komiti. Kalau bocah wedok itu melok mau menuso. Yo mau, berikut Benyamin perang Leo yo lah. Mau lah. Tapi gimana ini? Aku wis setuju bapak bocah wedok. Besok lah. Besok lah. Apa dia antara bulan? Ini loh sesuai bulanan itu jam gede ya. Lah tapi aku mau. Ya terus gane kowe ora melok syuting kok terus ora mlaku ah. Yo urusane Benyamin iki kok. Nek bayarin Benyamin aku mau yo mau. Kan harus kok gini lah. Dia lah ngamuk aku di isu guru-guru. Hari ini aku baru tahu mau urus di kampung terus guru-guru sih lain. Sing banyak Aku diamuk lah gitu. karena rebutan ini. Ada tak parani, dijak melok bareng, dijak syuting, gawe konten. Tahu, wow. Dan banyak lagi nih soalnya oleh yang mau gitu. Nyambut gawe oga masalah lu nek kowe iki yo wis barek aja. Iya, tapi kan aku yang minggir kok lah. Rai pas-pasnya gini kok. Janjian ayune ngono aja ogah lah tetep. Ya Banyamin piye? Yo nesu-nesu. Aku dinesoni lah iso. Kowe iki nek karepmu iki nek bocah wedok iki sida melok syuting kowe prei ngono. Metu ora play. Ya wis nek ngono, iki engko bengi iki laporan karo Banyamin, dirembuk bareng-bareng apike piye. Yo kira ngono. Kuwi wis sore, udah balik. Engko bengi dirembuk karo Banyamin. Yo aku lah balik Imam. Tapi Oh. malah ketemu kowe ya. Ayo,